Lingser wengi sepi itu ro Iisondro Kagodo mereng wewa geggalu por pamiarso pinanggih malih kalian pulo bagus diwantoro badde ngambabaraken kisah-kisah mistis ing jagat arwah lelembutdoyo badai ku babaraken wonten sak lebeting arwah lembut Kedadian iki dialami DNA diku Ipe sing aran Roni nalika isik kuliah Kebeneran, kanca-koncone sakosan Roni ora seneng gawe pola sing neko-neko meneh roni watake meneng ibarat gong yen ora ditabuh orang muni Dilalah kamari Roni dadi siji karo oma sing di rumah dadi yin art ngopo-ngopo sarwo pege saku pengikono akeh kos kosane mahasiswa pancen sak cedak ekono mujutake kawasan pendidikan pawiatan luhur swasta janjani kosani roni adoh saka lingkungan kampus yen mangkat kuliah numpak angkutan utawa ojek. adikku ku IP milih kos-kosan sing adoh saka kampus. Merga wedi yen di-sweeping kakak kelas Wong sekolahane kui pendidikane setengah militer. Dadi yen Gojok mesti diparani menyang pondo ane. rumangsa rumong entuk kamar dadi siji karo sing di rumah. Dadi upomo di sweeping ono sing ayomi. Dilalah, bapak koseroni apitan. ngangep dheweke wis kaya kewargani Dewi Sab tamu sing goleki ditlisiih disip perlume pelan opo sambungi ngancik semester papat Roni pindah neng kamar njobong sak liyane omah induk arep direnovasi Kebeneran salah sijine mahasiswa sing manggoni kamar kana wis lulus Ing sawijining dina tabung gas duwe tanggo sebelah jebluk... lan ngenani sawijining kenya sing kos

jar ini sak liyani pating petil balungi lan pating suwir go sakrandune awak padha gosong kaya mentas kobong bangunan omahe utamane perangan perawan ajur gendhennge padho mencelat lan tembok tembok tembokpodo remuk suarane lan getre wae nganti 500 meteran kaya suara bom jeblok ora keswen layun kuwi langsung disiapno dining wong-wong kampung merga arep digowa Bali menyanti saning sawise didusi terus dikafani lan disolati ing masjid kampung Ponu rampung disolati langsung ditompake ambulans wong kampung sarta kanca-kanca rakete akeh sing melu meterke tekan desa asale. Wis bocah-bocah, Bapak -bocah, jaluk tulung pirantine padusan iki diringkesi lan dibalekne menyang asale. Pakone Pak RT marang Roni lan kanca Roni dan konco-koncone terus tumandang gawe meringkesi sakabeane piranti patusan, terus dibalikne koyo asale. Ungkasane kari dipan tilas patusan jisili, seng bingung, sing duit dipan megah kangunan, mutawa Mekah dibalean iki Keporo arep diwehi sapa sing gelem Ning ora ana sing roniyado saka gelem diwehi hmm. utawa napa Mergo wis ora ana meneh sing gelem kepanggonan Roni lan kanca-kanca njaluk palilah parang Bapak Kose. Areng ngopeni dipan mau kang gulung-gulungan ning lurung ngarep kamar. Mas Roni, mau dalu nopo sumerep wonten tiang estri lenggah wonten ngajeng kamare panjenengan. takone Pak Mardi harus sing sing kacibah. Ngapunten gak Pak, mau dalu kulo kesayahan dados tilem kepati. Pinten-pinten jam pinten panjenengan perso kirang langkung jam setengah kali nalika kula nembe keliling rondo jawab Pak Pati Roni lan konco kancane mung bisa padhet-padhetan saturunge pamitan Pak Mardi Marti iki sukaya waspada Ranyoto ora mung Pak Marti sing diweruhi wayangane wanita nunggu ana di panar kamar Roni wong-wong sing manggon Saku pengekono, Ugo akeh sing diwerruhi. Ana sing weruh cedha. Jarene pewayangan kuwi arwae kenya Kang mentas matik kejeblukan tabung gas. Penasaran marang santri cerita bab submane kenya kuwi, Roni lan kanca-kancane nyoba arep ngenteni niat arep metuki arwah sing wis gawe ora jeneng kampung. Tumatakan mengikui Roni lan Yono kancane entuk jatah piket urun neng kampus. Hai aku gawake kopi sisan ya mengko tak gawake jajan sokong ngakus pesne adikku marang kancane sing tunggu kamar sing dipesenmenuh suman gemuk pandom jam dudoke jam 10 kurang seberapat Dadi, isik urung sejam sepat meneh tekane tengah wengi bocah loro kancane Roni sing tunggu kamar katon langut ngenteni obai pandum sinambi rokok Wis bola-bali gelombang radione digonta ganti. Golei acara sing apik kanggo cagak lek. R Her? Eri Bukae lawange tepet! pambengoke yana lan rone. karondo lawang banget sing dibengoki jengki rata ora krasa eri keturon nalika rungokake sandiwara lagi. cepet temen baline jampi ro iki panggrundele heri karo buka lawang Kowe weruh Kuwi apa kuwi? Suarane ana ngroyok karo nuduh kancane sing ana njendro Roni nyusul ngebrui koncane sing isih lumah-lumahan ana kasur Bocah papat padha welwelan bareng Bo wayangane weruh wanita lungguh ana dipan tilas patusan sinambi ongkang-ongkang sikil kanthi parupan pucet bokoso titik rupa ayu lan alus mau wet pating glewer getih lan boko siji dagingnya pating cuwil ceblok. Gondo batin dulek irung. Bocah papat mau banjur ambruk. Ora eling opo-opo. Mekaten wau bisa saking Sampun puluhan orang-orang. Ulo, bagus 2 tonol sanes wedal saged penaan mallik wonten ing saksah saking dunyaning arwah leleb matur, sembah putih